Astaga, astagfirullahaladzim. Nya rahasia api nya maksud lo peketok mau di peketok mau api. Enggak barang iki wis entembek kowe, Man. Barang Iya, orang iki. Ngapusi. Lenun. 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 api pilih kerunun. Medo adab sekali. Kebiasaan. Assalamualaikum di laman hulun sa. Wis kalau nuwun lho, Man. Assalamualaikum kamu. Wis, anu, balik. Assalamualaikum. Oh, benar. Waalaikumsalam. Api. Mangkel iki kowe. Mangkalan api. Kene jagong kene, Man. Wassalam, Man. Kesel api lah ni kujik. Wis santene 3 dino lho, Man. Telung dino telung nakadu. Mak assalamualaikum. Semalak kesel. Wingi tantene enggak ana kabar. Mau iso tantene enggak ana kabar. Iki wis tekan sore enggak ana kabar lho, Man. Ni kujik aneh. Nya maksud apa? Pertok manje api. Semalak ni ku ngamuk. Kowe iki wis men rahasia-rahasiaan kene iki, Man. Ora-ora mbok pangan dhewe kan. Astaga, astagfirullahaladzim. Nya rahasia api nya maksud lo peketok mau di peketok mau api. Enggak barang iki wis entembek kowe, Man. Barang astaga. Barang apa woi? Niku kan togo na jeno langsung nyako kelunun ko assalamualaikum muat. Nyako mangkel kesel dipa wis dipangan emang ne manu piti mangan-mangan Kan pakat dadi ngene lho, Man. Jare pacar wis mbok titipna mbek Bang Arman. api. THR ku. Allah sangun kok ngajak ke do pacarna caknya si ketemu kesaka ya cawa Yo deinginane lho, Man. Mulane aku wani iki ngutang supermi iki lho, Man. jadi ini kok ada ngutang supermi uli Wis ono jaminan. astaga hane titip pinjamannya Oh. bener ke Niko Heeh. apa teman-teman pacar deh Iku kita kasih nang ngutang dong Kurang tak bayar iki, Man. apa kamu kesolnya Mana pacar iki, Man? Terus mbok ketok, Man. Assalamualaikum Jar Allah, api lagi dah Assalamualaikum. puasa. Api ya? api bang ini api Baik, coba. Coba ngene. Jong lain dia api sebut api Jong. Nang sok-sok niku apa maksudmu dah? Api ni apa dia api maksud api ni bang? Iki wis duwe sambungan. Menopai menopai niku semua namanya apa sih maka? Niku semua Iku mesti urung tak bayar iki lho, Man. Iyo masalahmu menopai sabar lang say. Niku nang sok-sok liluguan ko na niku kayak manjar yung Nya mapandai api-api nya bang. Mapandai donya api-api udah api sa api si diutang. Niku iya kaduk liapai. Gara-gara niku. Api. Terang ko? Api mbak api apa? Iya jika nanya. Dadi ngene Sampai lho, siapa Dad. kang kunci? Kok kami ngomong winginane. Mbah, THR-mu wis tak titipno mbek Bang Arman. Oh, Mbah. aku kan THR mo beno. Dititip komi Bang Arman beno mbah. Api. Minyak cair. Tapi Beno kapan minyak lu cair. Niku sangun. Tapi Ini kapan kan lu? cair ya. Kina ngaselin ku cowok kena beno. Oh beno ke mbah beno THR mo ku titip komi Bang Arman kan beno. Minyak cair. Getuk-getuk Aduh kanjang banget ya mbah. Enggak dadi ngene. Allah. Solusine. Berarti dah sa beno dah sa. Beno Tapi ini dah. mengedok ketine kan? Jelas yo, mengedok yo. Mengedok kan? Mengedok kan beno. Oh, mengedok kan? Jelas yo. Cuman kan iki piye lho, Man? Ya kan ya apa laju nih solusi? Enggak dadi ngene solusine. Men dhewe iki butuh-butuh puting. Apa? Loro. Siji. Telu. Gratis ke dok? Bayar dhewe-dhewe nang warung. Wih, Mbah. oh,